Mama Zizan, panitia buyut banyu. Mimi aja cari ini nok. Mimi kaji cari ini sing genok cinsa. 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 Mimi kaji cari ini. Duh kepripen ora bisa ngilangakeun bayangane kaya anak ning jero angen. Bengen memang tek akui durung demen, tapi kian rasane wis banget kangen. Bocah lara panas, bocah lara panas, bocah lara panas, bocah lara panas. Apa kian wong sing wis kena atine pribadine ngambaraken kebaikane. Aduh Gusti tulung satuaken ati wis bisa pindah ning sejene ati. Nok Intan sayang, Nok Intan, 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 Nok Intan. Resah rasane ngati yen durung dadi siji, ati rasa dikuat yen nyawa dheweke liwat. Mas Ton EPJ sing duwe Eri Putrajaya. Oh EPJ sing duwe Mas Ton EPJ. Uri rasa kaku sedina ora ketemu, rasa seneng atine yen nyawa manis semi. Mas Ton sing duwe EPJ sayang. Aduh Gusti Mas EPJ sing paling sayang. Mas EPJ durung ngomong atine rasa deg-degan. Mas Ton, Mas Ton, apa tien wong sing wis kena atine pribadine gambaraken kebaikane. Bos lar panas. Aduh Gusti tulung satuaken ati wis bisa pindah ning sejene ati. Bocah lara panas, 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 bocah lara panas. Ayai Bagas, ayai Bagas, ayai Bagas, ayai Bagas, ayai Bagas. Rasane ngati yen durung dadi siji, ati rasa dikuat yen nyawa dheweke liwat. Ayai Bagas, ayai Bagas, ayai Bagas, ayai Bagas, ayai Bagas, ayai Bagas, ayai Bagas. Uri rasa kaku sedina ora ketemu, rasa seneng atine yen nyawa manis semi. Ayah Bagas sayang, Ayah Bagas sing paling eman sayang. Ayah Bagas, Ayah Bagas durung ngomong atine rasa deg-degan. Ayah Bagas, Ayah Bagas, Ayah Bagas, Ayah Bagas. Kena atine Ayah Bagas pribadine gambaraken kebaikan. Ayah Bagas
Bagas, Ayah Bagas, Mamai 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 Bagas. Rasa ngati yen durung dadi siji ati rasa bekuat yen nyawa Ayah Bagas liwat. Ayah Bagas, Ayah Bagas, Ayah Bagas,